Kita mau ke rumahnya Pak Watuk Tok. Ke rumahnya Pak Watuk Tok. Pak Kandek. Pak Kandek. Pak Kandek. Watuk Pak Kandek. Assalamualaikum. Salam. Ini kacang, Pak. Oh, nggih. Kacang lho. Lho, Mbak, kacang lho. Kapilan namanya Pak Kandek bin Watuk Tok. Nggih, Watuk Tok tilem kula niki nonton kaget. Oh, alah, sampe lega. Monggo. Lega mriki, Mbak, monggo. Monggo. Kula bati, monggo. Wong kula jambekan. Kula bati saged-sagete nggih. Pak sinten? Pak Kandek. Kandek. Pak Kandek. Pengasuh aku tok. Ayu bae. Ayu. Nggih. Aja sik nom lek kula kawen ya. Iya. Nggih. Rapi mboten payu. Wah. Ngeten iki mboten kada bojo, bojone mati. Lho kula, Mbak. Nggih. Mboten. Kula golek bojo, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo. Sampeyan di Al-Fatihah di ati. Nggih. Tak wacakno. Tak obati. Sesek ya Mbak yo, sering sesek yo. Mboten nggih cerik ngoten lho cerik. Oh, koncane sesek berarti. Mboten wau nedo bakso. Lah jane sampean tedo gak aku gak ditawani. Injing ngono lho. Sampean mboten mriki. Oh. Kunci sampean? Kulo ta. Malang. Malang tepi nggih. Nggih lah ngene kok. Mriki kata bangunan. Nggih ta. Rezeki teko. Nggih, rezeki teko. Rezeki teko tambah. Nggih. Rezeki teko. Kata bangunan iki mriki. Bangunan apa, Mbah? Nggih, pemerintahan iki. Oh, bangun, bangun anu. Bedah rumah. Bedah rumah. Nggih. Si mending kluk, Mbah, mending kluk. Ah. Oh, kepala Mbah ya anu panas. Nggih. Pusing ta, Mbah? Pusing, Mbah? Mboten. Oh, terus mikir apa, Mbah, kok budak? Nggih, niki panjenengan sepuh nggih bodol. Oh, bodol. Nggih. Bodol, Mbah, ya. Sanes budak niku bodol. Amin. Rezeki teko. Rezeki teko, alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur nuwun. Mendangak. Jangan, Mbah. Mendangak. Mendangak. Ah, mendangak ngono iku mendangak jenenge, Mbah. Baik guyu-guyu. Loro ni? Ya wis seru lek loro. Wis, ayo mending kluk. Wis, nah, wis mendangak neh. Lah neh. Lah, enak enggak? Nyuwun. Wis enak apa ora? Ya apa rasane, Mbah? Mbah. Ya apa rasane? Nggih. Enak titik ngatane. Enak titik, kake-kake. Seri ini lho penggarai. Pundi sing seri sing ndi? Nek iki seri. Oh, kene seri. Coba seri apa ora? Mboten ae. Mboten ae. Mungkin lekne ilang. Lah saiki sih apa seri? Nggih tak seri. Mboten berkurang. Mboten. Mboten. Boleh ni, empun lah ni, empun apa? Empun. Ini canggih seri eh. Lu latih pun di. Saban tengah akan seger warat ya. Amin. Mungkin sehat. Tapi pun ngantar lali badai. Oh, mboten. Nggih. Ini kejemuan nggih batal. Alhamdulillah nggih. Wis mbayang jenengan teng griya kali sinten? Piambekan. Piambekan juga ni. Sama dhewe diwian dhewe mple. Bojone mati. Anake. Beteng gada. Oh ya Allah, iya. Gada anak. Gada anak. Beteng gada. Gada tapi mupu ngoten lho. Enten leren mriko. Oh, saiki ndek omah kene diwian, Mbah. Nggih. Sing masakno sapa, Mbah? Niku listrik. Masakno. Sampeyan kerja apa, Mbah? Ya biasa nih. Apa biasa kantor ta? Dadi pilot ta? Tani. Oh, tani. TNI ngono lho, Mbah. Nggih. Tani. Apa? TNI. BNI. TNI. Tani. Tani. Ayo. Nggih, tek-tekil. Tengono padha rencek, ngeten tok pendamelane.
Betul itu malih. Nggih. Dikunci. Kak kali, Mas. Mboten gacah. Napa napa panjane? Petik man mboten gadah. Loh lah, tembung di iki. Lah opo sing duwe, Mbak? Gadah iki berat niku. Enggak ada beras. Nggih. Anu apane dhewe? Mboten nggih jukani enten sing ngeterima won. Dugi. Lek niki napa niku? Kadengeri ada ni kan, teringin terjadi masjid langgar nonton. Oh, gih, alhamdulillah. Betul tu, Mbak. Gih. Mbak, iki kuantene beras. Saman kan mau cerita beras. Lah, niki pulau ni gak ada beras. Gih. Jangan terima. Atun duit. Gih, ditang ya, Mbak. Gih. Kalau lagi telok tok. Lah iki kok enten wadah ya tunggile. Wadah ya apa, Mbak? Kulo wadah panci ngoten. Walah. Lek masak ambek apa ae sampean makme, Mbak? Lek diwian ngene wong lanang. Itu Mbak mawon, mboten masak kulo, mboten ngerti. Oh. Kerjane nedok nggih teng karo ngoten to. Oh, ngoten. Nggih. Lah ya napa lek macok teng dalan ya? Nggih, sing penting adang. Nggih. Oh, sing penting ana sego. Nggih. Lah kuwi to, Mbak. Sak gelas nyaten iki, kulo cuci mancen kon. Lah setrum niku. Lah setrum. Di setrum. Nggih, lah dereng kula pateni ngeten iki. Oh. Terus? Lho, anu Mbak tuku telur diceplok dhewe. Lho ngene iki lek dhewean lek loro ya apa, Mbak? Ngitung kok niki dicel. Lah apa ngene dicel. Terus ana, Mbak? Kirangan-kirangan sing ngene iki. Pintu. Kliru? Ya nek kliru. Pintu kliru apa, Mbak? Ini apa, Mbak? Jangan embongan. Rakyat jangan embongan. Tapi betul jatuh. Nah kali. Oh, yuk kane sing mupu teng pundi jane iki? Betul meduran. Mboten nate mriki. Nggih, nate lek minggu ngeteri. Ngeten nate. Sing tak late takon aku, Mbak. Kali dhuwit ngeten-ngeten. Mbak, lara apa bojone sampean kepala Pak Bisri? Darah tinggi. Bojone sampean darah tinggi? Iya. Umur piro matine, Mbak? Ibu cepu. Wong kabutene nggih pun putih kaya kula ngaten iki. Padene tiyang embongane mboten saged yang lutung. Manak nggih ya. Pusung. Ngeten iki 2 taun kula glundungan ki ambek ngeten. Oh, pun ana percaya. 2 taun. Wis 2 taun. Ya iki mboten saged. Iki iso wong mriki. Ane iki pantes kemule. Kamare gak tau nek sing nggeni lek ngono, Mbak. Mboten nate sampe rutuk niku piyane. Ijo rayap. Walah. Soro lek kan. Lah napa tilem di kamar nggih. Ngidiknya kan iki mboten rokep. Ini iku sampe tangga iki tanggone. Niki tanggone. Niki nggih. Niku wae wae tak. Oh, tak pikir. Mbak Sutina. Mbak Sutina. Gipun ya, Mbak. Mbak, Mbak sampean. Dia yang selalu aneh-aneh. Kecapilan ngoten nggih kula. Loh, coba, Mbak. Cek ganteng, amit. Wah, ya. Kaya londo. Londo zaman biyen niku lho. Ngeten niku. Kula rika jenengan panjenengan. Ya, kabeh nama sudah. Pak Eko juga iya, Pak Eko. Mek guru wonten tok nggih. Oh, nggih. Pocopo ning. Pocopo nggih. Ya menawa ngoten bakange. Kon nopo waduh iki sakniki wake ning ngriki. Jelas blantik ya. Nggih. Nggih pun nggih, Mbak. Nggih, kula pamit sepuh. Padha luwih tegaman nggih. Nggih, sami-sami, Mbak. Mbak sinten jenenge? Kandek. Kandek. Mbak Kandet ngapun tening Kang Kadang. Nggih, waras ya. Nggih, bareng assalamualaikum. Waalaikumsalam.